Iki pripun Mas Dalang? Ya jal anu dhisik nembango sing nganggo bawa dhisik nggo mengisi ana ing bengi iki sing mat-matan dhisik langgam-langgaman dhisik ora apa-apa. Nggih, saderenge bawa niki kula tanglet jenengan angsal. Lho takon babakan apa? Niki sing dianti-anti adik kula jenengan jak napa mboten? Adik sapa? Adik Victor. Yo tak jakno. Oh, nggih dijak nggih. Nggih, Cah setengah meter lho kok ya dijak barang iki dapuk apa. Lho iki dapuk sajen. Oh, pundi adike? Nah iki. Oh iya, yo Dik. Niki riyen niki nganu Victor niki asli saking Korea, Mas. Oh, Korea, South Korea. Korea. Selatan. Nggih, kulino ngebong boto. Terus akhirnya dhek melu kabong. Oh iya. Akhirnya malah koyo ngene iki. Jaluk dikancani to Ayo sampean. toh. Jaluk Ayo, dikancani. Dik. Wah kok yo Dik. Jaluk spot. Jaluk spot barang. Jaluk spot bareng. Gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul. Wes le. Entek barang kok iya. Piye to? Jare kok Korea Selatan kok wujude kaya sak tengkelan daging ngono lho. Domongi setengah meter kok Kan sak meter mboten jangkep ta ning. Ngono kuwi kaya ngono kuwi jariane piye ya ngono kuwi. Buwebetne. Oh niki mboten jarian iki lek jerone jarik lek pempes to. Kok pempes Bisa pempes. Sampeyan ki mau rene wis pempesan Pak Geng. Wes gandok telu. Gandak telu. Telu le. Katane nek ora kan ning gedebel. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Kuwi lujeng dalu iki somaning Sing apik lho, sing apik ngono kuwi sing apik kok iso. Ya, kurang apik piye to? Aku wis manggake. Ngadeg, lek omong lek caturan ki ngadeg. ben penonton ngerti. Ben penonton ki ngerti sampean ngono lho, Dik. Iki wis mentok yo. Yo rene rada munggah rene. Alah nutupi sindene iki lho. Alah malah ndek kono nutupi Mas Dalang ki lho. Victor ya ampun. Nek Ya ampun. Ngelek. Lah kok nesu to? Rene lho, rene. Nggih. Sini sayang. Oh iya. Rene. Ya sayang. Ndang, Acarane anu lho. Napa? HUTRI. Ngaturaken apa? HUTRI. Napa niki ngaturake napa? Lho. Lho. Lah mbok ular-ular Iki lho kok piye nyapa, iso rene iki lho. ngaturake napa? Ya Allah. Rene aku nggo nonton wayang. Nonton wayange blangkonan. Ya ben diarani yo napa? Nonton wayang kok munggah Dongane panggung. apa ning warga Dongane Sapi? apa? Tonton di live streaming. Lah, ape menehi apa ngono lho. Menehi nyopong kene ki rada apa-apa menehi. Ya mesti salam apa Salam, perkenalan apa. kelas berapa. Kuwi lho, heeh. Wis sekolah apa ora sak ngono-ngono kuwi. Heeh. Ya mene kok jek ngluyur ae iki yo ane. Apa ora digoleki mboke. Domongi. Lah aku nang keluarga ra dianggep kok, Mas. Lah ngopo aja sia-sia ngono. ngono. Ngaturke panuwun. Nggih, Mas. Nggih. Saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lambe koyo ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah piye Sing to? biasa ae mek jek cilik. Aja koyo wong tuwek. Niki adik kula, Pak Bu. Asline niki tasik tuwek kula ning kok wajahe nganu niki. Jek tuwek iki lho. Kancane rai boros kok. Nggih. Kuwi apa ya jek sekolah ya? Tekonono to, tekonono sekolahe. Sekolah kelas berapa, Dek? Aku playgroup. Playgroup sakmono kancamu do mulih kabeh. Long kancaku mlebu tak jak jotosan kok. Tekoni tenan, Dik. Nggih. Jajal kuwi Dik niken kuwi lho. Tekonono tenan, Dik. Kuwi jane sekolah apa kuliah apa tekono? Oh, sampean ki lho sekolah apa wis kuliah Apa apa ora sekolah? apa ora sekolah apa anjane gak lulus apa anjane piye ngono lho. Ya sik tak jawab ae ya. Menteritil ae. Jenenge wong Nggih. takon kok. Sampeyan iki lho jek sekolah apa-apa kok takoni kok mesti suwi ya, Rak. Ya, kula sih kuliah. Hah? Ajeng kuliah. Kuliah. Lho pantaranmu gak sakmene kok. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa? Pedalangan, Mas. Beh, Juh! Dalang. Heeh. Cekeplek. Lek mu jejek bendes apa piye? Deh.
Ya ora to, ya tetep go sikil. Dalang sakmono kuwi kotake ora ya kotak jajan. Kotak jajan piye to, Mas? Ya kotak dalang kotak wayang lho kotak jajan. Jajal ki engko sampean sing dalang Mas Akbar bene. Nah, iso apa ora? Hah? Sotenan apa ora? Kowe dalang ning kene diuji coba yen pancen kowe mendaftar ning kuliah pedalangan. Nggih. Ora ketang sak kemperangan dalang sabetan suluk iso apa ora? Oke. Wah. Oh. Modele kaya ngentengne ngono to. Wah, aku. Lah modele ngeprak ki lho piye carane? Sikilmu kaya jahe ngono. Jahe. Kok jahe to? Kaya asem kok. Malah jelek. Jajal. Ngapa? Sak kemperangan ya, jajal. Ndang jajal, Dalang, jajal. oh. Heeh. Golek panganan samplokan angel ram. Ya, ya. Heeh, entang ngono. Dalang, heeh. Kamera tolong di zoom kamera soalnya agak kelihatan. Yo, iki mamane iki. Po yo enek. Suluk. Iki nganggo iki. Adegan perangan po piye ora masalah. Heeh, kuwi karo buta iki, heeh. Ada kaca karo buta, dicepne butane, heeh. Yo. Alah. Oh, modele kita kerekosu ngono. Gak ada kacane, cepne, heeh. Wis hafal wayang murung jane. Model lek ngencepne kon dhuwur barang. Ayo, suluk saiki tak miki pisan. Mas mike balik, Mas. Oh, balik. Ayo suluk. Alah kok dadak jegok barang. Kok jegdehem kok. Jegdehem. Akhirnya jegok. Si grobol kang tumingal. Si grobolo kok si grobol itu. Kleru to. Si grobolo. Ya. Si grobol kang tumingal. Apik jane. Prang campya samya medali. Ler tate dwilet engko Dayu anggung manguncang niti bencang yen sang aji mitin latinya ngedali wos Wah. buta. Kok jagani sabetan ben gitu dikei bantal ya? Ya. Tolong Mas bener. Mas, kleru Mas. Kleru, Ya bisa ampun. kleru. Niki mustaka. Kleru. Nengko bantale kegeden bantal malah guling. Nggih. Lho lah. Kayak dikei bantal kok malah kayak tumpeng. Tumpeng. Piye Mas, tantang-tantangan? Tantang-tantangan no. Piye tantang-tantangan iki piye to? Ayo wani ora. Lah mbuh wani ora kok. Lho aku ki marai kowe kok iso. Oh, Putone ayo gelut piye pemundang apa. Iya. Rakalang boceng-boceng iblis sanat prek cacat. Rakalang. Iki ana bawongan gedhe kecile apa pawongan piye? Heeh, pawongan gagah gede suwur sapa iki? Alah. Tak ngene apa? Gak geduk. Gitu iya. Aku kekasing Gatut Kaca. Gatut Kaca. Iya, dasar para nyata. Ayo, glut. Ayo. Tembunge jan po enak banget. Ayo. Kelakon tak iket, kelakon dadi batang kowe. Wah, gelut iki.
domba dalang cilik modelnya. Tangannya modelnya kayak kucing dolanan plastik gitu. Langsung kalah nih. Sesek. Cek. Wah. Terus wih, antem nih, terus. Remuk. Wes, Dik. Wow, gayane modele. Tepuk tangannya Pak Bu. Tepuk tangannya Pak Bu. Wah. Wah, jan kayak dalang bocah tenan lho. Dalang bocah dadi wingko sing delok ya meng bocah-bocah Bocah-bocah kita ngono kok. kae. Koba samu ayo gelut ngono kae wis pahami Ben semua. biasa. ben simpel ben di mengerti. Modelnya kayak ucok bakal. cok bakal. Bakal piye? Hebat luar Iya, biasa. Mas, makasih. Jan bocah bagus seram ya ampun, ya ampun alah. Tadi Dina, Tong. Ah, modelnya kayak jenglot. Jenglot. Ayo ki anu Pak Lurah nek kepala. Pak Lurah. Oh, nggih. Ben gayeng kok. Bapak Lurah katuran pinarak Monggo. wonten. Om Indro. Bapak Indro nggih, monggo. Sepate, Cok. Sepote, Cok. Mangga Palurah katuran minggat wonten ing panggung paring pamipur ing para miyarsa tindak mriki mangga suka-suka Palurah datang penontonnya pada suka walangnya dalam aper sa-Indonesia sing paling ambyar. Disapa, Dik, disapa. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah. Dengan paring asma Bapak Hindro nggih? Nggih, watase enom sangat. Asih 17 Asih 17, Pak. punjul. Punjule. Neng alhamdulillah panjenengan niku tasik ketinggal enom, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Angger sing anu wong ayu kene iki aku wis malih. Lah. Kula niku saestu kok. Sing marai semangat iku brengose niku lho, Pak. Nggih saestu kados Tuan Ladusing. Wei. Ladu sing Lho, kartun gitu. pentingan nek film-film ngono lho. Nggih, Monggo Bapak. Bapak badhe ngaturaken Badhe sepatah ngaturaken dua apa? patah kata. Nggih, Nggih, kagem monggo. sedaya masyarakat mriki. Nggih. Matur suwun. Dumateng warga masyarakat Desa Sambi Nggih. yang telah memperingati HUT RI yang ke-77. Mudah-mudahan pada malam hari ini panjenengan semua terhibur dan alhamdulillah kita dari pemerintah Desa Sambi bisa memberikan hiburan mendatangkan Ki Dalang Akbar Syah alam. Sahalam Salahan iki. nggih. Karo anake dhewe lali. Nggih. Nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini nanti bisa menjadi hiburan yang menyenangkan. Amin. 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 Sampun, Pak? Duh, Nggih. sampun nggih. Niki ngaturaken
setunggal mbokos tunggal ngoten nggih Pak nggih. Nyanyi. Nembang Bapak nggih. Nyanyi kiambak napa duet? Mboten Ya. napa-napa. Enak duel. Yo kok duel. Kok iso duel iki lho. Lah nggih kok tinju kok. Lek duel kalih niki mawon Pak. monggo Ya kersa, ya jelas nggih. kalah. Rasa babak nggih Bapak. Kok dipijeti ngoten. Tak kandhani Masku lho. Nggih lho. Putih Mas. Oh. Oh nggih, kaya persis ya. Ya persis. ya. Niki saestu Mas sing jenengan. Iya to Ki. Apa? Mas temu Mas napa? Critakno Mas. Masku asli Mas Cer. asli Mas Cer. Nggih, lagune napa, Pak? Lah lagune Panyuwunan apa, Pak? apa? Rondo kempling. Oh, Yo. nggih, cocok. Oh, Mbak Lurah senengane rondo. Ngawur. Lagu. Lah rondo kempleng lagu. Ya kan lagune. Oh, lagu. Lagune Cok. Oh, nggih. Mas Victor joget lho, Mas. Oke. Nah, Joget kaya apa wong sawahan lho. Omongan sawah. Jawa. Yuk. Monggo dados. Langsung dangdut nggih. Iya no. Langsung dangdut wae. Sarengan kali Pak Lurah. Pak Lurah, monggo. Yuk. Astaga. Oke. Juga.
sampun katur. Alhamdulillah wah. Kula Pripun, Pak? pripun kanca kades Oh. Selodono. Oh, nggih, monggo. Bapak Kades. Bapak Pak Kades sinten, Pak? Pak Suyono. Pak Bapak Suyono, monggo katuran mriki. Kades pundi, Pak? Kades pundi, Pak? Selodono. Selodono. Monggo, Pak. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Yo, yo. Asik. Tolak tuli kopena oni. Unine renyohake pan lakat ke tipung suling dua kali ngangate suling Kumandang sorane. sorone kopena unine Sugeng Pak Kades. Dalu Bapak. Wah, jan. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, iki. Wah, jenengan saking pundi wae, Pak? Kades pundi? Selodono. Selodono. Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Luar Akbar. biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit Purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah, barokah. Delukas nanggap. Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kali Sekseni lho. Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Ah, nggih. Alah kok bontane dhewe kaya. Oh nggih, ampun supe nanggap kula nggih Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula dhewe riyen, Pak? Kualik. Ora mase aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha. Ngono maksudnya. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Iya, dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa Ringgit Purwo dalu menika hajatipun disasami bersama Pak Kades dan perangkat untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira omonge dawuhe wit mau walus lho. Lah ya walus lah kok merdeka. Oh, tenan kaget aku. Semangat. Pak. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Nggih. Menika kabar napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Monggo. kersa, Pak. Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Kon joget. Mantune ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika Apa? aja dibandingke Mas. Oh, masuk. Setuju nggih? Oh. Ya, yuk, orjen. Nah, niki betul dangdut. Koi ngene. Aja dibanding-bandingke. Banding-bandingke. Iya. Aja joget sik to, Tor. Musike rung muni kok. Lho aku iki Aspito. Nah, mana? Saiki nyeni mani. Lah. Dipun awiti Mbak Niken. Monggo. Oh, nggih. Aja dibandingke